mawe aras retnaning driya Duh Kanjeng Hyang, mugi andadosna ing kauningan pramila ingkang wayah daya-daya amandha rawuhipun Kanjeng Hyang Bisma wonten ing negari Ngastina mriki. Ingkang wigati kula badhe nyuwun panglimbang lan pamanggih saking paduka Kanjeng Hyang. Awit miturut pawarta kang pinantuk ing karna kalenggan menika Kanjeng Bibi Dewi Kunthi nedhengipun tarak brata Sekung Semedi angenengaken cipta wonten madyaning wana madyaning wana minang sraya inggih Sitra Ganda Mayit. Pawarta ingkang kula tampi Kanjeng Bibi Kunthi namung napaken para Pandhawa mulih sagedipun unggul madyaning perang Bharatayuda Jaya Winangun. Kanjeng Hyang, kuwatos ing manah kula menawi ngantos kasembadan menawi ingkang dados panjangkanipun Kanjeng Bibi Kunthi boten wurunga para Kurawa badhe tumpes. Awit dening katiasanipun para Pandhawa ing pinjang Bharatayuda Jaya Winangun. Pramila saking menika ingkang wayah nyuwun panglimbang sarta pamanggihipun Kanjeng Hyang Resi Wara Bisma, kula nyuwun dawuh lampah menapa ingkang kedah kula tindakaken. Hyang Geruk Duryudana wonten dawuh Kanjeng Hyang, sadurungipun kaki paring panglimbang luwih dhisik weningna ciptamu menapa rasamu aja grusah-grusu duweni rasa sujana sarta panyokrabawa marang liyan. Gurupati wonten dawuh, sak ngertiku wiwit biyen mula Kunthi kuwi seneng tarak brata nadyan wanudya nanging seneng gegulang ilmu udi kawruh undhahing pangerti. Salah sawijining putri sing bisa kedunuhan aji Kunta kasing rasa sabda tunggal tanpa lawan ya mung bibimu ya kuwi Dewi Kunthi. Mula ora jeneng mokal wiwit biyen nganti kalenggan iki Kunthi ku ora pisah kelawan tarak brata napake marang putra-putrane wayahe mujudake tanggung jawabe. Yen Putu Prabu mundhut panglimbang marang pun kaki panggene perkara Kunthi kuwi napake para Pandhawa supaya menang Bharatayuda apa ora pun kaki mbuh ora idep. Awit pun yang durung mangerti kawit durung mangerti awet durung nate midhanget lan nyatake pekabaran iku mau. Miturut pun eyang iki miturut pun eyang mula becik aja duweni rasa meri lan cubriya. Meri kena nanging aja srik. Becik aja duweni rasa meri lan cubriya. Meri kena ning aja srik. Meri kuwi kena ya uga becik nanging aja nganti nuwuhake rasa serik. Eling-elingenku ya Gurupati, apa bedane Pandhawa karo Kurawa?
Pandhawa duwe ibu yaiku Kunthi. Lah Kurawa uga duweni ibu to, Dewi Gendari. Lah sira nyuwuna marang ibumu, elinga nggih elinga. Sira jumeneng nata iki uga awit saka pangestune Rama ibumu. Ya Destarastra karo Gendari ibumu. Kapan kowe tau suwan? Kapan kowe tau sungkem? Kapan lipmu tau sungkem karo Gendari ibumu? Kapan kowe tau sowan? Kapan kowe tau sungkem? Kapan anggonmu matur panuwun marang kekarune? Nggih. Bandura. Kula wonten dawuh. Saiki genti sliramu gagih paringa dawuh. Gagih paringa dawuh. Genti sliramu sing paring dawuh. Cekap panjenengan kemawon. Kula niku bola-bali ngandhane nganti mumpluk cangkemipun nggih pun tetep ora udal. Nganti serak-serak kaya mangkene. Napa mbetahaken ambulan? Hus. Wis ora usah, wis ora apa-apa. Monggo mari dhewe. Ora mangkono Durna, ora mangkono. Sak ora-orane sira kuwi uga paranpara. Boten. Kula niku pun muni boten nggih boten. Emoh. Sampun cekap panjenengan kemawon. Kula sampun trimah. Awit kula menika sampun asring aweh pemut ingkang idhawipun kagem ngelingaken nanging ingkang dipun elingaken menika parandene tetep kukuh bakuh ing panggayuh alias ngeyel. Niku mila menika sejatosipun kula sampun males, sampun memeng menawi ngendikan langkung-langkung. Sejatosipun kula sampun males menawi ngendikan langkung-langkung wonten adipatih Sengkuni menika. Tartamtu mangke namung badhe dipun paeduh boten dipun gugu. Kepara ing mangke piyambakipun malah genti ngandhani mangke rumiyin Kakang Resi kok semu nyocok rasa pengandikan panjenengan menika kala wau. Nyocok ya kono ora ya luweh. Kula niku nek nyocok-nyocok nggih Pati. Wah, iki Durnane wis ora sehat. Wis iki wis kena iki tanda-tanda ngene iki carane. Ngene ya Dik Juni, ngene. Aku mau ngaturake ada dasar kasunyatan, kenyataan fakta utama, realita. Maksa ketiban banget tawaku. Yo alah. Aduh, jan. Dalidono, kula dawuh. Wonten dawuh Kanjeng Yang, aja rengu rasane atimu nggih. Pun eyang paring dawuh kang kaya mangkono mau ya amung idep atur pamrayoga. Aja nganti jeneng sira Putu Prabu andarbeni rasa sujana luwih-luwih marang bibimu. Jeneng sira Putu Prabu Kunthi Kalibrata malah kepara sira nyuwuna marang ibumu ya wong atuamu. Jeneng sira sungkem lan atur pangabekti marang wong atuamu. Jeneng sira sungkem kuwi pamriya apa ya supaya bisa manjang yuswa ndedawa umur. Yen sira kepengin ngupaya cilakane wong tuwa wis kowe aja manut pitutur kang becik.
gegasatine wong tuwa gugu karepmu dhewe lak bakal cepet mati wong tuamu. Nani sebab kala mangsane wong kuwi yen wis antuk kamulyan panguwasa kamukten banjur lali marang Purwadasina ya mula bukane monggo nyatane anak kuwi duweni sumpah marang wong tuwa yaku mikul dhuwur mendem jero tegese punjuan anak marang wong atuwa iku dudu wujuding dedharane capa dene unjukan kang mirasa nanging babuden kang utama arepa saben dinane wong atuwamu mbok punjung dedharan kelawan unjukan mirasa sawangen kang endah apa dene bondo donya kang ora sithik cacahe lamun to pokal pakartin anak iku nungsang pulang dugal ora cetha luweh nalisir sekos bebener ya kuwi kang bakal dadi neraki wong atuwamu bakal loro-loro rasane mula ibarate wong tuwa kelawan anak iku kaya dene mripat kelawan jejempolaning sikil yen to jempol sikil kesandung ngrasake lara samengko mripat uga bakal mbrebes mili melu ngrasake kasa baline yen mripati sing keculek apa ya jempol sikil bakal meru krasa napa malih nalikane mripat kecipratan kuah mie ayam pedes nggih mula kang saka kuwi nggir Duryudana eling-eling aja banget anggonmu ngluru marang kadonyan awit yen to mangkon tegese uripmu dipurba dening kanepson bebasane jagat iki bakal mbok emperi mangkono Putu Prabu. Kanjeng Hyang katuraken kenging panuwun Paman Harya sengguni kados pundi yen miturut pemanggihipun bagenira Paman Harya menawi pangraos kula nggih pangestu kalih wong tuwa niku kok malah kurang trep. Tenan ora? Tenan apa ora kuwi? Ngandel napa mboten? Senengane gawe acara dhewe. Patih kok unik. Liripun kados pundi Paman Harya? Ngaten nggih. Badhe kados pundi kemawon ingkang nama pangestu saking tiyang sepuh menika sampun nami limrah bakunipun kedah budidaya badhe dados kados pundi kemawon sampun cetha bilih Pandhawa menika mujudaken klilipipun paduka anak Prabu sakadang. Monggo nyatanipun Pandhawa menika banget anggenipun ngagul-gulake ibune. Dinten menika mboten perlu paduka anak Prabu nyuwun pangestu marang dhateng tiyang sepuh. Mboten wonten ginanipun lah samangke kedahipun ngimbangi pados cara menapa ingkang saged kagem ngawekani. Sampun ngantos panjangkanipun Dewi Kunthi menika mboten kasembadan. Cekap semanten atur kula. Akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depate. Tobat. Kaya ana wong sing duweni penemu kaya ngono kuwi kaya ana. Sajae mbiyen suku niki laire merga kebocoran alat mesti dicoblos nganggo dom sik kuwi. Mulai ya dadine kaya ngono kuwi pakartine. Kakang Durna. Pripun Depati? Wong kuwi duweni adeg-adeg utawa pepagem dewi-dewi. Kula ngangge pepakemipun Kakang Durna dereng kantenan saged
dene Kakang Durna ngagem pepagem kula inggih dereng kantenan saged. Oh, lah ya kena ora jalan nek kuwi. Wis bakune sing maras ngalah. Kepareng Kang Rongkong ngawong go sumela atur Yai Prabu. Koko Prabu Karna kados pundi? Sedaya pemanggih menika kala wau boten lepat awit tartemtu nggadahi leresipun piyambak piyambak. Rene Yai Prabu menika sawijining nalindra Gung Binathara menika kedah andarbeni jati diri lan ngenggahi sabda Brahmana Raja kedahipun saged menatitesaken pamilih dumateng sedya pemanggih kala wau. Pramila Yai Prabu wekdal menika kepareng paduka Yai Prabu ingkang nemtohaken prayogane lampah nanging samangke sampun ngantos damel daredah enggal menapa dene bebutek banyu bebutek toya ingkang mening Koko Prabu Duryudana sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka Kayang lenggeng Sri Nalendra ambek maro sing sang katriku molong mangrempak katriku molong mangrempak madya kurada kura reka kiri lah ing kono tau eco denira samembal wacana ginem raras bawa rasa kedadak horeng Paseban Jawi kaya praja lagya ketamaning parang amuk lah sinten to ingkang kepareng miyak pasebane Sangya Para Sumewa anengge praptane aksa sakembaran kang minggah ing tatak rambat teman karya cingak sangganing para kang mara sowan.
Sinomwati jagat kinari hamo mbak lumembak umbaing samudra bale lumut hamet kangen aito deng jeng deng jengan namit pasang ngaliman tapi lebat menglo duni dumang nang doang sewu kung pangak somo mugi jantiwa sang Prabu Ngastina keparengang luberna ing mbok bilih sowan ngula dadosaken kagiat raos sing manah paduka Nendra mangkoto yaksa kaluru ora jeneng ingsun mitambuh ananging pancen lagi pisan iki wanuh mara ingsun bakal pitakon sira sakloro niku sapa kang dadi aranira lan ngendi ingkang pinangka nun kepareng matur persajan kemawon kula kekalih menika yaksa ingkang bebasan kandhang langit kemul mega tanpa dongko lan tanpa pinangka dening kang sudi mestani kula pun Kalandaya lajeng kula pun Kalandaka sinuwun Kalandaya lan Kalandaka inggih kumrojok tanpa larapan besowanmu negara ingsun tanpa tinimbalan ana wigati apa mara gage matura ingkang sepisan kula kekalih sedya angusuwa padha sumuyut ngrumetaken kekadangan ngempeke wonten ngarsa dalem paduka Hendra mugi paduka kepareng namping reh pasuitan kula Nok inggih siun kula saged dados ganjel ambean
bebasan putung kabalang remuk kasaurna mereka mukten dalem paduka Sinun Prabu Duryudana yo Kalantaka bedini Kalanjaya wis dak tampa paswitanira gawe sukurnaning tias ingsun matur sembah nuwun ingkang angka kalih kegandhengan sampun dinampi pisohan kula kekalih ngaturaken sumengkeming pabekti kula wonten ngarsa paduka Indraing Astina yo tak tampa gawe gedene ati ingsun tiba padha-padha Dungkap triwigati sowan kula ing mriki sejatosipun badhe ngupaya sarana murih sagetipun kula sakloron menika rinuwat saking wujud yaksa wangsul dhateng wujud manungsa limrah lire kepiye dene sira Kalanjana lan Kalantaka darbi sedya ngupaya pangruwatan inggih siun rumiyin menika kula kekalih sejatosipun nggih manungsa limrah nanging awit nandhang kalepatan inggih manungsa limrah agenging dosa temahan karya tukanipun Bathara Guru mila iwang jagat lajeng upata lan nyebda kula sakloron dados wujuding yaksa. Lah sagedipun mala punika kabarat nyuwun inggih sarana rinuwat dening kawruh sastra Jendra Hayuningrat pangruwating Deyu. Menurut pawarta ingkang kula tampi ing astina mriki wonten paran kang peparep Daiwang Durna ingkang langkung kasusra mumpuni babagan ngelmu menika. Kula bukanipun mekaten siun Kalanjana lan sira Kalantaka lonten dawuh ora gampang wong bakal ngayom Puruhita ana ngersane Begawan Durna. Luwe-luwe sira bakal ngupaya wedharan kawruh sastra Jendra Hayuningrat pangruwating Deyu awit Bapa Durna iku minangka gurune wong Astina. Iki ing dina iki kowe karone kena suwida ngarsane Bapa Durna lan lamun to bisa kasembadan minangkani apa kang dadi patembayan ingsun. Waduh sinuwun nadyan ora kados menapa nedya badhe kula lampahi lajeng menapa ingkang dados dawuh paduka sinuwun ing Astina kepareng kawedarna lamun to sira bisa cilik ngendhangake gedene bisa mateni salah sawijine wanudya kang lagi memangun tapa brata ana sajroning alas Kendhayana ya ana ing alas Gandalungayit kang aran Dewi Kunthi. Samengko bakal ingsun keparengake lan ingsun larapake ana ngersane Bapa Durna. Lah dalah Prawita namung sawijining putri samangke tartemtu kampil anggenipun merjaya. Menapa malih namung ngendhangaken awit tiyang putri menika bebasan kabotan rikma mewah karo betan nyamping aja gampangake marang perkara kang durung kelakon. Awit Dewi Kunthi ku minangka ibune para Pandhawa lamun to samengkono lan tantrimane para Pandhawa ingsun kang sedya ngadepi sartane para kadang Sata Kurawa bakune ing wektu dina iki sira kekarone
bisa mateni Bibi Kunthi Talibrata syukur bage yen to bisa mateni sak Pandhawane bakal gedhe ganjaran kang mbok tampa nok ningge ngestuaken dawuh nadyan aurat kados menapa sedya badhe kula tindakaken dawuh paduka sinuwun ingsun Ranggal Puja Raharja muga sira sakloron lebda ing karya budhal dina iki uga inggih ngestoaken dawuh Bawa Prabu. Deo mangungkum kanduan remang erleno tanpa kanin yen tantulus mengkutyah utama punten dalem sewu Yai Prabu kepareng ingkang raka ngawungga nyuwun wekdal sawetawis pun raka badhe matur nggih sumangga Bawa Prabu nyuwun gunging pangapunten kalenggan menika kula nembe mangertos sejatinipun watak mantu miwah pambeganipun Nyai Prabu Duryudana cetha bilih Yai Prabu menika sawijining nalendra ingkang jirih getih wedi mati katidik saking paduka Yai Prabu utusan dhumateng yaksa kekalih punika kala wau ing mangka Yai Prabu wonten mriki wonten kula ingkang kawit paduka lenggah boten dipun dawuh napa dene dipun sumuwuni pamanggih-anggenipun jengandika Yai Prabu sami pirembagan ateges adegipun ingkang raka ing ngawangga wonten negari Ngastina kalenggan menika sampun boten wonten ginanipun lan malih Yai Prabu paduka dawuh dhateng yaksa kekalih supados merjaya Dewi Kunthi Talibrata ing mangka tiyang sak jagat kalebet Yai Prabu Duryudana tartemtu sampun mangertosi bilih Prabu Basukarna menika putranipun Kanjeng Ibu Dewi Kunthi. Menapa Yai Prabu menika neja badhe jarak perkara marang pun raka? Cobi to dipun penggalih. Wonten jagat menika sinten tiyangipun ingkang boten kecocok manahipun nalika tiyang sepuhipun badhe dipun arah cintrakanipun. Kinten kula mboten badhe wonten sawijining anak sing trima meneng mawon yen to wong tuane diarah lan diajap patine mbok bilih
wonten ingkang boten gadhahi raos kados mekaten ateges bocah kuwi anak kuwi menika kudu diperiksake. Pangirin ku Prabu. Menapa kintenipun Bibi Undi menika purun ngakoni putra dhateng Kowe Prabu Karna. Perkawis Kanjeng Ibu Dewi Kunthi menika badhe ngaku alaka bilih Karna punika putranipun menapa dene boten menika perkawis kula piyambak. Sanes perkawis Yai Prabu Duryudana lajeng keparingipun Koko Prabu ngawangga kados pundi sampun Yai? Menawi to samangke Kanjeng Ibu Dewi Kunthi kelampan alit dipun sangsaya lan agengipun dipun pejahi dening yaksa sineksen jagat saesinipun pun raka ngawangga badhe prasapa salawes urip boten badhe sabiyantu Kurawa Yai Prabu Duryudana menapa dene negari Ngastina. Sampun Yai, sampun. Kula nyuwun pamit. Putu Prabu Duryudana ana ngarep maupun kaki wis paring pangandikan kang akeh-akeh nanging iku mau kabeh seklimah wae tanpa ana kang mbok candhi. Yo kone yang mono amung netepi darmane sepuh kang sak bisa aweh kawruh murih sira adoh saka baya pekewuh nanging parandene puguh ora mingko ing pituduh wegah nampa warah nampik pitutur becik wektu dina iki kone yang ora bakal melu cawe-cawe apa maneh sabiyantu lekasmu kang wis kaya mangkono mau Putu Prabu tinimbang atiku mbok gegasah ana ing kene aja nganti alok lan aja nyucuh marang pun yang Talkondo. Yen tono hukum karma kang besok tumomo marang sliramu pun eyang jaluk pamit baling Talkondo kir. Kadang bloguduk manyar-manyar. Somorante, Allah, anak Prabu Duryudana. Mboten nginten bilih paduka anak Prabu. Wekasanipun damel dukanipun wini sepuh lan para kadang sepuh. Pun bapa sekalima minangka gurune para Kurawa ugi sampun rumaos mboten kirang-kirang malih anggenipun badhe anggenipun paring wedharan ngelmu ingkang tumuju dhateng kautaman lan kabecikan. Parandene para Kurawa ya nek dikandhani mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Ana sing metu ngisor barang. Mbok nggih ampun sembrono to. Saestu ampun sembrono serius lho niki. Serius lho niki serius lho. Nggih. Niku wau kula mboten kirang-kirang malih anggenipun paring wedharan ngilmu ingkang tumuju dhateng kautaman lan kabecikan. Parandene menika sampun mboten dipun gugu malih pramila rumaos tanpa paedah anggen kula paring ilmu ingkang maneka warna. Nyuwun pangapunten anak Prabu. Nganten menika pun bapa
badhe tumut-tumut perkawis punika. Mboten badhe tumut-tumut, Ding. Nek aku tumut-tumut tenan melu perang. Lah nggih. Mboten melu tumut-tumut Pate. Lah nggih, pun. Kula nggih mboten ajeng perang kok. Pun mengki jagongan mawon. Nggih. Kula mboten ajeng melu-melu. Ora arep melu-melu. Nggih, musul nek ora arep melu-melu wis ora usah dibalen-baleni. Oh, aku lagi seneng ngomongan. Oleh bubar iki 7:30. Jejer tekan jam 3 sore. Nggih alon-alon bae le maca. Oh, sale iki tulisane cilik-cilik mbok sesuk nek gawe naskah keyboard digawe ukuran 46. Wah, gede bangetnya. Malah kaya nek cah TK ajar alfabet kae. Bukune gede-gede isine angger dibuka isi A, terus dibuka meneh B. Oh, ngaten niku malah gampang dipahami. Nggih, pun. Nah niku wau, parandene menika sampun boten dipun gugu. Oh, pun bapa ing saka 5. Boten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mangke mundhak malah kasempyoke ngaradan. Tinarkot bilih sawijining goreng kang ban cindhe ban siradan boten saged nedahaken margi kang nuju ing kautaman. Awit pendolan kula menika sedaya anak murid kula pun. Oh, bebasan tunggak dadap ora melu nggarap, tunggak waru ora melu-melu. Oh, pun bapa pamit wangsul dateng saka 5 nggih. Wis entek Gusis padha minggat kabeh. Paman Haryo Sengguni menapa pekanira paman ugi badhe pamit nilar pasewakan. Boten kok. Aku ora melu-melu. Boten. Kula tak ten mriki kemawon. Kok lunga niku nggih ajeng ten pundi? Wong leku ngomah nggih pun boten wonten napa-napa. Lah wong nggih bojo mawon sakniki nggih mboten ten ngomah. Napa ajeng marani bojone wong? Dan pundi? Boten sah diteruske mengke ndak saya gambleh. Mengke lek gambleh ten limbukan. Nggih. Ngaten niku wau. Nggih. Banjur wekdal punika kedah kados pundi Paman Haryo? Sedaya pepunden pinesepuh sampun sami nilar pasewakan. Menawa kados pundi Paman Haryo? Lah menawi ngaten lak nggih limbukan mawon to. Niku lho. Suka parisuka. Pados kegiatan ingkang marai bagya. Nggugahke ngunggahke bintang tamu. Bintang tamu niki sae. Apa iya? Nggih. Pun napa jenengan nggih pengen nyanyi? Rah. Mboten. Ampun pelawanan pangandikan pekenira paman. Ngaten nggih anak Prabu. Paduka mboten perlu wasulang awit
dipun tilar kalian para-para menika wau. Pitados mawon samangke tartemtu badhe kasembadan panjangka paduka anak Prabu Duryudana anggenipun nirnakaken Kunthi Talibrata sarana yaksa kekalih inggih Kalanjana lan Kalantaka menika wau. Paman. Kalanjana menika lak nggih suket. Kalanjana menika lak nggih suket. Ya apa ora? Nggih. Kalajaya. Ah niku maksude niku. Maksude niku Kalajaya. Nggih, Paman. Gunging panuwun ingkang tanpa pami. Manira aturaken awit Paman Harya tansah nyengkuyung menapa ingkang dados lekas manira Neninggi anak Prabu. Lajeng keparangipun kados pundi? sinten samangke Paman Harya supados bidhalaken Sangya Para Kadang Kurawa tumuju ing wana Krendayana inggih wonten Sitra Gandalumayit kenen memanui lampahipun Kalajaya lan Kalantaka. Nggih terang terwaca dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana. Kepareng ingkang bapa kepatihan nyuwun pamit madal pasilan Paman Harya. Sampun ngantos pegating penggalih para wadya ingkang balabak tumuli budalna Pawan Patih.
ning do lenggah dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Terus alon-alon iki wah jane nek flu ki marai emosi nih kan. Suwe-suwe irungku tak ilangi tenan kok. Iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lere dhisik iki mau ya nganggo ngaso. Iya, Mak. Sadurunge awake dhewe maturake akeh prayogane ana ayo ngucapake nastok atur rasa puji syukur ana ngarsaning Gusti awit seka sih wilasane awake dhewe bisa kelakon sowan ana papan kene kanthi rahayu niskala. Iya, Mak. Iki sowan ana ngendi lah kok papane gilar-gilar lan digelarke gamelan wayang sakmene akeh ya. Sakmene akeh. Heeh. Iki ana sowan ana ing dusun Grebet Sendang Sari Pajangan Bantul. Ya ana ing daleme Bapak Purwanto utawa sing katlah kondhangi Kiai Poleng Jaya alias Mbah Poleng. Iya. Ngono, Mak. Mulane kok sembodo nggone aweh papan kang jembar tur opone ora umum. Sound system uga ora ngujiwani. Apa meneh gamelane yo, Mak. Iya. Jian prodo kabeh. Wayange yo ngono. Bule-bule, gapite bule. Ngono aku ireng ning kok. Gamelane yo prunggu kabeh. Balungane jan elok. Nduk. Ning ya mbok iki rasa balungan demung saron anyar iki wis lunas apa urung ki ya ora ngerti. Ya ora ngono kuwi, Mak. Mestine rak ya wis beres. Wis beres kabeh. Iki wigatine apa, Mak? Dene awake dhewe sak kanca ditimbali sowan mrene. Mengko dhisik aja kleru tampa. Iki aku karo kowe iki diundang dhewe ora sak rombongan. Wong sing ngaturi kanca-kanca penabuh ki ya Mbah Poleng dhewe. Mula iki mengko nek wis bubar kanca-kanca penabuh ya Mbah Poleng dhewe. Mula iki mengko nek wis bubar kanca penabuh dilarang untuk bertanya kepada saya. Monggo sami ngoyak Mbah Poleng mawon. Pun monggo. Kira-kira ora oleh nggawa bali gamelane. Ngono kuwi wae no. Iya. Semelang ndak bulet cacake no. Mulane terus panjenengane sing ngaturi marang kanca-kanca pengrawit warga laras. Merga ya sapa to sing ora kenal karo panjenengane Mbah Poleng. Dasare priyaine gagah tur cendik. Gagah tur cendik iki kepiye? Ya tegese iki gagah ning cendik. Ngono, Mak. Brengose wah jan kandel sisih. Jenggote iso tekan ngisor. Iya. Wah jan pokoke nganti kaya pendhita prindapan. Ya ora kaya ngono kuwi, Mak. Wis ora apa-apa. Iki adicara apa iki, Mak? Iki adicara tasyakuran. Walimatul khitan utawa supitan no. Lah sing disupitke sapa? Lho. Lah apa kowe iki durung ngerti? Sing disupitke sapa iki kowe durung ngerti? Lah ya durung, Mak. Iki nyupitke Mbah Poleng sing kaping 4. Dadi iki wis supitane Mbah Poleng sing kaping 4. Mung karo di ben dadi Poleng. Digodak-godak kae lho. Iya. Apik iki.
Aku ki munggah panggung karo langsung mlebu mobil aku ndak diantemi karo Mbah Poleng. Ya ora mak ora. Heeh. Nek jarene yo Ora kok aku iki arep bahas mau supitan ping 4 mau lho. ya terusno piye? Le supit ping 4 lah kok akeh men bola bali. Nek jarene mergo kurang bois no. Goleki boise. Mula ki nganti bola bali. Nah, gandeng wis ping 4 saiki wis entek tugel kepok. Ben panjenengane ora sing-sing. Mergo saiki ya wis lekas nyimpeni sinden nomor sinden nom kuwi lho, Nok. Apa iya? Ora percaya kowe iki. Senengane Jebul yo. Jebul Mbah Poleng ki yo nakal yo mak. alah. Yo ora kuwi kabeh yo ming guyon. Nah, terus kalenggan iki Mbah Poleng duweni hajat yaiku nyupetake putrane ya kuwi Mas Farel. Banjur pangajab lan dongamu kanggo putra sing disupitke kuwi apa mak? Ya muga-muga Dek Farel sawise disupetake samengko bisa dadi putra sing pinter, sing soleh, bisa lancar sekolahe, mbangun miturut marang wong tuane, bisa piguna tumraping bebrayan agung, bebasan bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmani wong tuwa. Ngono kuwi mak. Ya mak amin. Pokoke gunging panuwun muga katur dhumateng para lenggah sami ingkang sampun kastu nglodhangaken wedalipun sungkem bekti katur uga dhumateng para sesepuh pinisepuh ing mriki lan dhumateng sedaya kemawon ingkang sampun nyengkuyung lumampahipun pahargyan menapa dene hajatipun Mbah Purwanto Poleng menika. Iya mak. Sak banjure Ya sak banjure kepiye? gandeng wigatina acara bengi iki wis diaturake kabeh. Saiki karile seneng-seneng le tetembangan sawetara Ya mak. kanggo ngelipur sagung kang padha lenggah. Iya. Dina iki nganggo bintang tamu ora? Nganggo ana bintang tamu. Denok Tatin karo ya siki meneh. Iya mau ora Ya dijumenengke main gayeng saka Mas Gareng riyen. Sepote nderek kanca-kanca, monggo sepote kanca-kanca. Monggo Mas Gareng. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.